Dustun temen raga ning wang pisah lan yai ke katilan hati yai sinto karwa paran war tanyo yai mapan tatyo sangka raning mungso sun pepinto marang dewa rahayu pa suki ong garwaning sun yayi yayi sinto sinto kula aturi mut kakang mas Rama Wijaya dateng kono dan nglegewa tinemune siat di jebul wasana ing pangarepaning pun kakang yayi sinto yayi sinto kakang mas kula aturi mut dumateng paduka kakang mas kula pun lesmana widakta kakang mas wis yayi sinto aja api-api siati ngapusi kelawan pun kakang apa mbok kira garwamu Rama Wijaya iki lali marang jeneng sira yen to nggatekake gerahanamu ingkang rungih pipimu ingkang duren sajuring duh kakang mas netramu ingkang lindri-lindri damar kanginan maratandani kalamun siadi kirkyan sinto kang dadi gandilan ing ati yo kue sinto kang dadi jantunge ati yo kue sinto kang gawe kapang ing ati kula aturi paduka waspadaken kanthi permono sinto rekyan sinto garwane pun kakang wong ayu kula pun lesmana widadu memanis mutansah kumantil ning rasaning pun kakang yayi kakang sinto mas. Kula pun lesmana widakta kakang mas. Kula aturi paduka waspadaken kanthi netra permana. Wis to wis sinta siati ora rumangsa kalamun pun kakang iki kapang kelawan kowe wong ayu ayu ndak derekke. Kakang manjing ngono ing tilam wong ayu. Kula aturi mut kakang mas.
kula pun lesmono widakto Kakang Mas Romo Wijoyo. Kakang Mas Romo Wijoyo. Waduh adikku di adik katangipun kakak. Kondang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang katulu ukir muyak mayik kaning tias bali wurdo hari sumitro tanoyo paranre oh katangipun kakang yayi yayi lesmono widakto kula wonten timbalaning kengan dawuh kakang mas tinemunipun kakang iki amung gandrung-gandrung saka rumangsaku yayi dewi sinto prapto ing papan kene yayi kongsi gawe ana ing atinipun kakang. Lesmono, Lesmono. Kakang. Rahayu Nesyadi tansah tuturi marang tindakipun kakang. Supo upomo ora banjur kepiye. Yen nganti kawruhi dening para wadya rewanda. Inggih kakang. Kakang Mas Jimat pepunden kula. Kula mangertosi. Rumaos manah paduka. Tartamtu mboten kinantenan awit kecalan tiyang ingkang sanget pak ananging paduka menika mawi jaya titi sing sang hyang Wisnu kawulu tur padukon kok iya iya yayi pun kakang nedha nrimo kelawan jeneng sira yayi Lesmono nanging yayi ingsun rewangi kedarang-darang munggah gunung mudun jurang malah katemben iki nyabrang samudra betek-beteke pun kakang iki lan Siadi miwah para wadya bakal methuk garwane ingsun Yayi Rekyan Sinto neng parandini saumpama Siadi wis bos cenderekake pun kakang ora apa-apa yayi ndak lilani Siadi kondur ing Ayodya bisa bagya mulya kebak ing kamulyan yayung bagus kakang Mas Romo Wijoyo sampun dados prasetya Lesmono Widakto menawi to ing samangke Kakang Mas Romo Wijoyo prapteng praloyo Lesmono Widakto ugi prapteng praloyo mbebela kanthi jiwa raga kula bebasan geger walik kula mboten badhe nilar paduka Kakang Mas iya iya yayi kadangipun kakang pun kakang banget ngaturake panuwun marang jeneng sira Yayi Lesmono Pipak kang tansah setya tuhu tutwuri marang tindakipun kakang yayi kakang Nerpati Sugriwa kula wonten dawuh pangandika Pukulun darbi atur apa Sugriwa Pukulun gawang-gawang ing padhaning netra kula menika tasih emut duk rikala kula kejepit ing asem gunting dalika kula tetandingan kalian kadang kula Kakang Subali ingsun ora lali bab kuwi inggih nanging paduka sampun paring tetulung dumateng kula prasetya kula kula badhe ngabdi darma bektakaken jiwa raga kula wonten ngarsa paduka mila sumangga paduka netesaken dawuh paduka dawuh dateng pun Sugriwa
kula badhe nglabrak wontening Ngalengka Diraja. Kula badhe ngirit para rewanda, wanara, kenyung, munyuk, weri, kapi. Kula badhe nyuwun wangsulipun garwa paduka, menawi paduka kepareng dinten menika. Sinuwun. Narpati Sugriwo. Kula wonten dawuh. Si Raja Grusa Grusu mundhak kesluruh. Kudu sing sareh dimen pikoleh. Aja kaya bocah cilik Sugriwo kabeh kuwi kudu ditimbang kanthi permati. Nanging kula mboten mentala kalian penggalih paduka ingkang tansah sungkawa kapang kalian ingkang garwa Kyan Sinta. Yai Gunawan Wibisana kepiye? Nun inggih pukulun, menawi saking pemanggih kula paduka tansah ngatos-ngatos eling lan waspada ugi tansah buka weningin cipta pukulun awit Kaka Prabu Rahwana Raja menika ratu ingkang julik, ratu ingkang licik. Pramila kula pitados. Bilih Kaka Prabu Rahwana Raja badhe nyebar dom sumruting banyu ingkang katujokaken wonten ngarsa paduka pados limpening paduka pukulun. Yen mangkono kabeh tumindak kudu dipitung kanthi permati. Kadangku ngger Yai Lesmana Widakto, Repati Sugriwo, apa dene Wibisana. Kula wonten dawuh. Yen sun waspadake kaya ana wadya rewanda kang padha prapta, moro padha prayogakno. Waspadake kapi anilo, kang sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa anilo. Nuwun inggih sinuwun. Kepareng kula matur wonten ngarsa paduka. Sekawit kula nembe jejagi wonten tapel wates mangliawan. Kadadak wonten wanara wilis ingkang nami Kapi Pramuja. Ing semangke badhe suwita wonten ngarsa paduka sinuwun. Iya. Nanging dadosaken cubrianipun raos manah kula. Mbok menawi menika malah mangsah saking Alengka Diraja ingkang badhe ngendih kawibawan paduka sinuwun. Pramila purba lan wasesa kula pasrahaken dumateng paduka. Patih anilo. Nuwun inggih. Yen mangkono sumenewa sawatara bakal ingsun purba wanara ingkang nembe prapta iki. Sedika mangestaken dawuh. Wanara ingkang ules muijo nyamber lilen. Sira iku sapa? Inggih. Menawi toto dipuntangu dhateng kula. Wingking saking pertapan puspa. Kawedhar dutanipun Bukulun Donopati nami kula Kapi Pramuja. Bukulun Kapi Pramuja. Nggih. Sira darbi sedyapa kumawani manjing ngono ing pesanggrahan mangliawan. Nggih, sinuwun. Kepareng kula matur wonten ngersanipun paduka. Kula kautus dening Pukulun Daniswara inggih menika Donopati ingkang kaping sepisan kula badhe suwita pasrah jiwa lan raga kula dhateng paduka sinuwun ingkang kaping kalihipun kula badhe mundhutaken pawarta dhumateng paduka bilih ing wekdal menika jawata sampun dawahaken kanugrahan kang wujudipun kembang Dewaretna mustikaning para wanara langing sinuwun ngaturi kawuningan kembang Dewaretna menika murca saking kayangan ingkang sinedra dening
Sinuwun Prabu, dosamuka nata alengka diraja sinuwun. Jagat wasesaning Bathara. Kakang Semar. Kula sinuwun wonten dawuh. Andupara temen ana pawarta dene Jawata nurunake kembang Dewarna kang minangka sarana rahayuning para adya rewanda. Nggih, leres. Apa pancen bener mangkono Kakang Semar? Ah, leres. Leres sinuwun, panten Jawata menika ngandhapaken kembang Dewarna minangka pralampita saya wimbuh kekiyataning bangsa wanara sinuwun. Anoman. Nuwun wonten timbalan kang dawuh sinuwun. Kowe wis midhanget apa kang dadi wacana ikang nembe lumaku iki banjur kadiparan minangka sawijining senopati ing Mangliawan duwe panemu apa babakan kapi pramuja. Waduh nyadong duka ingkang kathah. Anda tersakan kagiat raos ing manah kula sak sampunipun kapi pramuja dumugi wonten ing Tapawates. Malah keporo ponco bakah antawasipun kakang patihanilo dalah kapi pramuja ternyatanipun Rekyono patih sangat anggenipun jagi kayuanan paduka babakan kembang Dewaretno kula kinten. Wah sangat sangat anda desaken dosah basih poro wadiawanoro manawi kembang Dewaretno sampun dipun dusta dening Rahwana Raja kawula nun. Kapi pramuja. Nun kula wonten tinimbalan sinu. Yen ngono wis cetha wela-wela. Mangliawan kudu kadunungan sing jenenge Kembang Dewarna mulo kang saka kuwi. Pasuwitanmu bakal tak tampa nanging ana syarate. Kowe kudu bisa nekake Kembang Dewarna ing ngarsane ingsun. Saguh apa ora? Jangan menopo kula badhe budal sinuwun. Ora usah ndadak ngenteni sesuk-sesuk dina iki tak tundung ora ketang colok lintang sambung obor. Nun dhateng sendika mangestaken kawuh sinuwun. Dene kepareng kula nyuwun pamit nyuwun tambahing kristu. Moro gage budhalo pangestu kumbanyu milih marang kowe kami pramuja. Koto patihanilo. Wonten timbalan dawuh sinuwun. Rening jeneng sira kewanung kanata ing Mangliawan mara gage awat-awat ana lakune kapi pramuja. Nuwun inggih sendika mangestaken dawuh. Sing ati-ati. Lesmono kula wonten Narpati Sugriwo. Ih, kula wonten dawuh pukulun. Lan kabeh padha kang padha sepo. Nun inggih pukulun. Pasowakan dibebarake luwih dhisik. Ngestaken dawuh pukulun. Ngestaken dawuh paduka ingkang sinuwun.